loh. Iya tuh. Aku mau ngomong ngono Mas. Mati meninggalkan gading. Kaya Macan mati meninggalkan belang. ya. Manusia mati meninggalkan Berarti 500 sih kau. Kowe tapi belum to tak jelek sih. Yo tak jengki tak gocek. Saiki aku wis kerja, senajan urip iki rekoso, ora kelem ngeluh, hakikate ikhlas kanggo keluarga. Kerjane mung kanggo mulya kok kabeh. Kowe sing ana lanang, nurut dalan karo sing bener, muga iso mulyake keluarga, pake ukere kasanane kebales. Lan iku sing rawat aku, mantan suwe dicopet neng telan iki. Kapan aku luput salah lan dosa, matur nuwun pangestone. Saiki kerjane kanggo kowe kabeh. Woi, penonton. Yang di sini, yang di sana. Di cerita kali ini ki episode kepiro ketemu? Episode kedua ya. Episode kedua. Nah, ini ada permasalahan mengenai ijazah. Jadi enek masalah ijazah palsu. Nah, iki sing bahaya. Mergakno ijazah pemimpin ku yo, jenenge pemimpin kudu apa? Sing jujur. Nah, Yo sing asli. yo sing asli yo, tapi yo lah iki didelok. Kira-kira sing asli wonge pemimpine opo ijazahe ketut palsu. Kita masuk di cerita sing pertama. Pak Rete masuk ya, masuk rumah Mas Dan nagih utang ning cungkring. Monggo. Wah, aduh. Pras. Piye iki? Kerjaan wis beres ya mene. Lah iya. Masak wis, resik-resik wis. Kowe enak tenan ya melu Mas Ridan iki. Ya jono. Kowe nek pantun opo ra ge wong-wong sing delok iki? Wah, yo enek no. Rene lo mikir ning kene. Wong mikir ndek kene. Aja kepek lah. Beh ki mung tangi turu, Pras. Dadi aku ngimpi ki dadi wong sugih. Pantun sik. Cerita. Oh, pantun sik. Ya gak isik wonge. Oke. Kene ndi? Iya, kene. Oh iya. Pantun dina iki. Burung. Nah, Ndek London kecepet cuyu. apa kuwi? Cakep. Oi penonton ala biu. Melanggar etika keperawanan. Keperawanan. Iya. Piye iki kira-kira? Enak pantun ini, kata-kata. Kata-kata kring. Kata-kata. Kata-kata dino iki, he to. Enek Mbak Siti keleken roti. Waduh. Andai aku dadi bupati, kowe bakalan tak peloroti. Maksudku bupati tukang meloroti. Yo. Asyik no komen aku nek kuwi. Aja aku dipecat kok. Teko penduduk nganjuk aku. Jadi bupati nganjuk meloroti menurutmu? Ora, maksudnya meloroti ki Tak telepone Pak Marhen kowe. Pak Marhen koncoku kok. Pras, aku dhisik duwe cita-cita, Pras. Apa? Seandainya aku jadi bupati, ya toh. Ya. Sing perlu tak lakukan nih, penonton. Pengen roga kowe nek aku jadi bupati. Bocah wedok wedok. Ya. Bakalan tak pilih sing ayu-ayu. Terus apa? Dari Nganjuk Timur, Nganjuk Barat, Nganjuk kulon, Nganjuk Selatan sampai Nganjuk Tengah. lore kene. Hah? Utara. Sing wedok-wedok bakalan tak pek bojo kabeh sing ayu-ayu. Bupati enukmu. Lho. Jamune Mas Ridan, gingseng. Lho. Cari dan Iya toh iki. Bahasamu kok ngono kuwi to?
Sing liyane, sing apik, lawe dadi bupati apa wer bangun apa? Andai aku dadi bupati sing tak bangun iki siji. Apa? Iki aku ngesakno ya, iki bukan suatu protes ya, tapi emang kenyataan. Nganjuk iki gak duwe mall. Wow. Ya enggak? Arep gawe mall we. Loh, aku pengen gawe mall tapi khusus penampungan orang-orang jomblo. Wah. Angel men we. Aku sih aku tak umpama dadi bupati kri. Aku udah jadi bupati Nganjuk, aku harus bangun iki ya. Apa? PLTA. Apa wi? Pembangkit listrik tenaga angin. Oh iya ya. Nganjuk kota angin kri, yo toh. Gawe kincir angin kayak Belanda kayak. Dadi kok listriknya ning dinding Nganjuk. Dadi wong ben mlaku ke strom. Sek. Omonganmu ki cocok padha kaya simbole Nganjuk. Angin. Yo toh. Loh, oh gak ngowos tok. Orang nek buktine, iso. Ya kan si angin-angin. Lah makane kuwi, makane. Lalu jadi presiden arep apa? Nek aku dadi presiden, Arep nangkap Jokowi we. Ya Allah. aku ora ngomong kok iso bakalan pulau-pulau kabeh tak dol. Wong edan. Kok iso pulau-pulau bodol? Pirang kilo? Sekilone piro? Ya wis sak ikhlase, tak dol ya to. Aku lunga di Amerika. Ngapa we? Eh? Blante. Ora. Aku pengen buka usaha aplikasi koyo Facebook ngono-ngono kuwi. Micek. Micek. Wis presik lah. Wis. Kowe piye lek dadi presiden piye kowe? Aku lak jadi presiden. Tak iki aku. Ijlik. Aduh, kowe iki lambemu yo. Kok mesti ngono? Rusak kowe iki Kok mesti lambemu kok. ngono? Ora, aku ora ngomong ngono. Lah aku dadi presiden iki. Wong iki tak gawe iki aku. Ekspor impor. Omongan Tak urip. Lah, iki sing apik gawe wong kok. Kowe iki wong ndek iki rasa dhuwur-dhuwur angen-angenmu. Ya bener we, bener. Ngono. Tak dari presiden ki Nganjuk dalane tak keramik. Lah karuan. Iya to. Mbok plester ini iki lho. Guyangan tak Tapi marmer. ngunyu omongane tangga. Bener gak? Bener, ayo ngadep kok. Ngono lho. Iya. Tapi jangankan jadi presiden jadi bupati, RT ya ning kene ra genah kok. Lah iya. RT ning kene RT repot kok. Ya sekolah apa gak to? Duwe jasa apa gak jane? tuh sawi ngene. Wah. Duh, dirasani. Lha kok ngrasani aku ya? Kowe dawa anumu. Umure. Ora umurmu dawa. Tete. Enak apa werene? Enten apa, Dek? Ya biasa loh, wayahe ini ki RT iki nak bulan-bulan ini ki yo wae tindak Golek Tindak. heeh. Wae anu to, Muteri. urunan. Iya. Urunan apa neh wingi urunan saiki urunan neh. Wingi sampah. Teh. Apa? Urunan kok emben dino. Heeh to. Terus 3 jam pisan. Ki rumah samu ki tukang parkir apa piye? Lah kene karo Pusat. golek. Golek-golek ngene iki pejabat iki mari iki. Wow. Efisiensi, Kring. Saya tak kuning ulang-ulangane sapa? Yo wong murah to, wong mbah-mbah dhisik. RT Pejabat-pejabat sebelum ini. Apa? Apa? Heh? Apa? Rodok tekok. Oh iso. Tekok. Ya. Gak apa. Ki aku rene ki arepe nagih iuran Agustusan. Di to wong kosong ngene. Kusek to. Iki jek bulan Januari kok iso njaluk Agustusan iki. Mei. Oh Mei to iki. Bulan Mei. Dadi bange aku lali, awakmu lali kan ya mending saiki. Saya to teh. Mei to, Juni, Juli, September, Agustus. Cek pirang wulan kuwi? Telung wulan kas ya. Kan enek T. pepatah mengatakan T. lebih cepat lebih baik. Ya kuwi. Lebih baik sugih kene sing melarat. Ngono to maksudmu? Mosok omah ngene kok. Kowe kerjamu ning ngene Mas Jani bayarannya gede. Yo alhamdulillah. Itu apa? Hah? Untuk BMW ning ngarepe diparkir dikekno aku. Lah iki kok lek enek urunan Agustusan, kok Agustusan urunan apa neh, Dek? Urunan lomba-lomba. Iwak kok piye kok lomba-lomba? Lomba-lomba kuwi lho. Sik to teh. Lomba-lomba kuwi. Sik to. Ketok omongane ngene iki kok omonganmu kok ora ngono to, Dek. Kakek ngombe oli garden wi paling. Cetok, kowe gelem bayar apa ora? Lah ra bayar nampo emang iki. Wani mbek dhewe iki. Nek gak bayar yo
awakmu ning kene lho, urip ning Indonesia. Ki aku curiga. Awakmu jangan-jangan gak nasionalis. Mosok digo ngrayakno hari ulang tahun Indonesia mosok gak gelem bayar. Ngene lho, Teh. Kowe njaluk sumbangan piro tak takoki? Yo nek umume 50 sing kring. Ngene ya, per KTP. Sepurone yo, bukannya aku gak kuat. Ya, 50.000 kanggoku kecil. Wih. Lho wong sing micet regane sak jam 500 lho tak duwiti cash. Wih. Gawe cetok we. Iya. Oh. Lah pemenang sumbangan kuwi. Berarti 500 gak apa. Kowe tapi gelem to tak ijlik sik. Yo wis tak jengki tak gocae iki. Wegah ora kere. Ora kere. Dan bayar kok. Dang. Sik, aku bayar ki kowe entuk apa? Yo, untuk apa ya? Kayak untuk apa? Entuk kecup. Iya. Awak dhewe bayar demi kesejahteraan RT iki. Oh. Lah kok ngenakne wong? Lho wong kene dhewe mangan loro tempat sampah kok iso. Engko Lah ora bayar ora gak bayar gak anu lho. Ora nasionalis. Heeh, gak nasionalis. Weh, KTP mu tak abang. Awak dhewe dituduh PKI jare lah sing bayar. Timbang aku dituduh PKI mending PKL ya. Apa weh? Pedagang kaki lima. Iya. Ora Dan PSK. bayar. Apa wih? Pedagang sek keliling. Jadi numpak peda nek rombonge ngono. Terus dicilik kok mburi. Tepek. Sik ngene ya. Wiki Iya. dadi Pak RT ora kekinian. Dulu. Desa iki. Plosok. Wes wonge ben ngali. Wis aku udah ngalih wis. Terus ngene, kowe Bojoku ndang ngalih, lho, ndang ngalih, kan bojoku. ngali yo. Duwe utang Sik to. sik. Tak kon ngalih, ya to. Engko tak kiuris ae. Jamane saiki dicelorot di WA. Iki yang gawe dompetmu lho. Kayak ngono sik. Ya. Ben awak dhewe iki ben oleh bantuan kok. Sepurane yo. Baik. Kowe kok ora iso nyusui kowe kok. Duitku Oh. akeh soalé. Wih, ki duit kon ndi? Eh? Jangan korupsi wae. Iki kayak sama ndang wis kri. Ben ngalih wong iki. Ndang ngalih. Mare laler. Ndang ngalih. Wes ki ya. Heeh. Ngono tok ora tenanan dadi tulus sekali kok. Wes janji digowo kok dibayarne. Ya, Wis jangan. balik ki kok. Ki apa ki? Gak kena iki kok lagi. Salah. Iki dulu ben. Wes iki wayahe wong leren ndang pamit kana. Ya wis ndang ngalih kono wis. Wis. Iya, Kowe wayahe metu wae, wayahe metu kono. Beh. Duitmu akeh kri. Ojo, iki tak gawe anu, Pras. Ki lho mbok hitung sik. Ojo. Duitmu akeh men kri. Iki mbok gawe apa iki? Totale pirang juta wis? Yo, alah totalnya mek 500.000 sih. Nah, iki mbok gawe apa? 300 iki mbok gawe apa? Biasanya ya jadwalku Yo. setiap dino Sabtu malam Minggu bongkar raimu iki. Ora, ndak. 1 2 3 4 5. Iki micet. Kok iso micet neh. Ya toh. 1 2 3 4 5. Iki toh tak gawe. Biaran. Apa? Sodako. Ora. Apa? Aku ora tau sedekah, Bras. Loh. Soalnya apa? Sedekahku ya wis ndek jasa iki mang. Wih, bantu sodako. Itu toh. Lah micet. Wong micet butuh apa? Berarti wis golek sing micet. Terus kok micet butuh apa? Mangan toh? Ya. Lha iso berarti aku sedekah. Wih, berarti golek sing yatim piatu wong e. Ora perlu. Sing penting gelem kena ditumpaki ya. Kilo 500 iki mbok gawe apa Sing neh? 500 Ya. to. Ki biasane sore yo aku lek sekali nongkrong di kafe 1 hari itu 500. Wih. 1 2 loro 3 4 5 ya to. 500 neh. Gua biasanya untuk bensin tuh 500 sih kadang 1 hari sekali. Wah, Oke. motor mopo 500. Motorku Harley kok. Harley. Lah Harley ne Mas Ridan aku tuh sing ngili. Harley saya ganti Prima. Tapi minimarket. 1 2 3 4 5. Nah, iki biasanya tak gawe pijet. Pijet. Pijet apa? Hah? Murah. Pijet dek anu kuwi lho, ben tambah dawa. Maerot. Lah, mak erot. Di pelurut ini. Terus iki turahane, ya to. Ya. Kaya duit cilik-cilik ya menurut aku ya cilik ya ki 50.000 menurut aku iki kaya 1.000 rupiah lah. Biasanya tak guwaki sisone ngene iki. Mosok kene. Tak guwaki. Jadi duit buat Dan aku. diguwak nang tak temu. Ojo. Tak guwak iki tapi nggone wong sing gelem ditumpaki. Iya ngono. Kok ono neh mlayune. Ya ora iki Delok neh.
Aku pengen delok KTP-mu lho. Ojo, ki lho, kat pindah segmen ki lho. Ya, Kowe piye, iki kok piye? Nah, mari masalah perkara iuran Agustusan karo nasionalisme. Nah, ini ada huru-hara lagi. Nah, iki Didi Gembeng bakalan membawa berita tentang ijazah palsu dari presiden. Kita ngomong presiden. Pak RT loh. Oh, Pak RT, oh ya, Pak RT. Dari presiden tenan ya. Tenan presiden. Iya, dari presiden. Nah, seperti apa kisahnya? Kita lanjutkan. Tak dongkleng, tak Piye, dongkleng. Geng? Wis oleh. Masuk langsung tak kasih pantun. Oh, pantun nih, kowe raja pantun Indonesia kowe. Loh, sopo to sing gak kenal kowe? Aku kenal gua ya to. Kowe ora nopek-nopian. Ya. Wis sing marai aku to. Oh. Apa duwe power to asline? Jelas. Gus Miftah. Oh, sing anu ngenyek es teh gitu. Alah viral yo pas kuwi-kuwi ya. Gus Idam. Oh, sing wajah mirip aku gitu. Oh, masa wajah mirip kowe? Ya sik dulur kuwi. Oh. Kok sik tak arepe pantun. Lah Iyun? Iyun. Oh, Iyun Tulungagung. Nah. Wis sik ponakan ambek aku. Oh. Jadi sungkem ketemu kowe, Gring. Yo kabeh sungkem lah sama gua. Awakmu mbek Gilga enggak kendi, Gring. Sopo iki Gilga? Oh. Geliga? Sak ngertiku geliga deh. Iya. Nek geliga kuwi balsem. Oh. Nek gilga gak ngerti aku. Assalamualaikum. Oi, waalaikumsalam. Aku gue berita nyari. Piye berita apa? Berita nyari. Berita apa? Ki jere berita keri-keri ki krungu-krungu Pak Jokowi umpune palsu. Ijazah. Ijazah ngawur. Oh, ijazah palsu. Ijazah palsu. Delok ki lho. Iki usume wong njaluk iuran ning desa-desa ki jangan-jangan wong-wong sing ngene palsu kabeh. Ijazah. Ijazahe. Aku kok eling kelakuane RT ne awake dhewe to. Yo. Wih, njaluk iuran nih omong. RT sing di sing bringus kota. Nah. Bajingan wi. Sing sing bringose sak genteng lho. Iya wi tau ngapusi wi. Oh, bangsan. Saya tak kene pantun pemirsa nih. Oh, pantun. Pantun dulu pemirsa. Ya. Enek jadah dipangan asu. Wah, zaman saiki usume ijazah palsu. Wah. Loh. Kayak grogi ngene malian. Kenapa grogi? Loh, aku malik. Ki kok jalan-jalan AI palsu sing robot itu lho. Enggak, aku manusia. Kowe Piye, Pak RT manusia? itu biar lho apa? Jajalmu sama manusia. Wah, iso. Enek kasar-kasare. Malah sing gak ki malah kok wayange malah. Yo. Ancane. Trene mandeke iki baterainya full. Tangi turu kae. Turu. Koncone ra dikek ngomong. Koncone wis siap lagi teko. Koncone ra dikek ngomong blas. Kok sik aku demek iki nek kasar to. Merintis kok selangkangan. Masa koyo parut iki? Ora parut. Kayak selangkanganku. Ngene. Piye. Emang Pak RT rene, Pak RT. Rene Pak. Iso, jaluk. Jaluk sumbangan wonge. Mbok kei. Dikek iki 150 ngono. Sing ngokon iki lho. Gede kowe sing Waduh, iki alasannya apa? Nggo apa? Digawe memperkaya diri sendiri, Mbak. Kaplok neh. Oh ya apik nek wi. Kaplok neh ngono. Mbok kei piro? Kaplok nek. Lho tak kei 1. Sing dikapki kae lho. Lah njaluk 50. Jadi aku dipaksa wi, ayo ndang cepet gak apa-apa jare ngono. Gendang alih wonge mau ambu e. Ini tegas amambu. Mau ambu wonge. Kaya apa ambune? Kaya telek kecemplung got ya kuwi ambune. Gak kaya kletong germisan kayak empuk. Ora. Kletong nek germis kan empuk. Enek nyamuk, Ben, enek nyamuk. Enek nyamuk. Maksudnya gitu? Ya, kita lah demam berdarah saiki. Mau atas dasar apa Pak RT ini? Ya kuwi njaluk-njaluk sumbangan mau. Terus kowe ngomong-ngomong soal ijazah Jokowi, aku mikir ijazah RT ki ya palsu jangan-jangan. Jokowi lho. Oh, jangan-jangan ya. Lah makane kuwi. Caranya membuktikan piye iki? Diceluk ya. Penak diceluk diudani. Nah, awake dhewe kan pengen roh jeroane opo. Jeruk ki lho aneh, Be. Tapi pitingan, Be. Ki seneng padha lanang iki. Iya, Jaya. Matane ora cik. Ngendino penggaweane. Micet. RT dikongkon ini syarat paksa, kokon gawe ijazah rene. Angel kudu dengan alasan
dihapusi ya. Nang kene nek opo ngono? Enek sumbangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Enek opo kok rame-rame nek opo, Pas? Cungkring rasani sampean Mas Dan. Orang aja. Iya, orang. cungkring rasani sampean ya, Bang ya. Iya jari jasa palsu sampe. Iya. Mas Dan korupsi gini ngomong ngono ya. Kamu iya deh. Aku mau ngomong ngono, Mas. Ora. Iya beda. Jadi kami ngene lho Mas Dan. Badanku ngene, Mas Ridan kok sugih ya? Ingon-ingone opo? Lah aku ngono lho Mas Dan. Lah awakmu ki? Hah? Ingon-ingon awakmu. Tuyo sampe akeh. Lah terus cah loro ki mengene, aku rowi ijazah palsu iki. Lah Mas Ridan ijazah saya asli no. Maksudnya asli palsu. Iya. Ngene, lek aku mbok ragen ra masalah wong aku dudu pejabat tok. Sing penting awake iso mbayari awakmu to, Kring. Beres. Nah, bener wih. Lah pejabat jadi masalah Mas. Betul, lek pejabat mah enek syaratnya. Syarat pejabat kudu lulus NSI SMP, SMA enek minimale. Lek pengusaha bisnis gak perlu ijazah, sing penting iso bayari. Nah, Terus enek opo kok rame-rame gimana? iki lho kan RT murene Mas Dan. Terus iuran cungkring dikei 100. ya bener to njaluk iuran kayak 100. Tapi ge iuran Agustusan iki sik Mei. Lah, berarti dhek iki tertib to. Sebelum waktunya harus dijaluk ben gak lali. So ben Agustusan enek iurane Mas Dan. Apa? Gak wi, ketok gemeyan wi. Gini ya. Heeh, gemeyan. Digawe hari buruh. Mede lho paling Mas Dan. Jadi iki arep iki lho masang pelorotan Jambe. Tapi sampai Maret kono. Kuwi yoga tapi kayak anu Mas Dan, pelorotan kathok nek kuwi. Nak pedhok kita iki kan. Sik to, ya ora apa-apa, nyamu mbok suudon iki pokoke dhek kewajibane RT narik iuran nggone warga lingkungan. Ini lho Mas Dan masalahe. Piye Sing ora normal, bukan kita tuh sujojon bukan. Suzon. Suuzon. Su Asu. Su. Zon. Dun. Suzon. Anu udun. Sangat. Bener bukannya sudodon. Bukan Mas. Tapi iki saiki kok gak normal. Lu njaluk iuran kok bendino pisan. Kadek 4 jam sekali. Lho kok ngalang-alang tukang parkir e. Ndek apa jenenge iki? Ayo ndi. Nganjuk kota. Gua ora roh ya Bang. Ora roh. Nganjuk kota. Lempar-lempar dhewe. Lho, kan ngene to, biasane lek tarian-tarian omah-omah kae enek surate perintah teko nduran. Utune hasil musyawarah ning desa. Enek musyawarah desa. Gotong royong apa lah kuwi lagi dasar kuwi njali awakmu mbok delok apa gak surate teko surate Putih. Lah yo Surate putih Mas Jan. lah ngono aku ya kudu cerdas kowe jane lulusan apa enek jasae apa ora bah lha kok aku malah mbok tuduh jasa palsu Mas Jan kudune kan awakmu dhewe arep nggawe dhuwit dicek dhisik iki apa dasare kok njaluk dhuwit ngono ya dhewe kudu pinter. Aku lek wong pasang mau aja melas ngene kan gak iso nang aku Mas Dan. Kok jangankan duit, harga diriku lo tak kekno. Modelmu ya balil. Ya wes, apa kamu curiga? Ya curiga to Mas Dan. Aku ijazah palsu. Curiga. Ijazah palsu. Karo penghasilannya duit ya aku yo. Kuwi kok paling jangan-jangan digawe micet ning kok Kudu diaudit. Lho harus to, harus. Pertama ijazah kudu dibuktikno Mas Dan. Nah, nek ijazah Keloro diaudit. Hasilnya duitnya kuwi lho Diganti ya RT bar kowe kok. Audit apa, Mas? Audit enek penyanyi, audit GAD kuwi lho. Ngene. Lek perkarane kuwi awake dhewe dadi masyarakat, dadi rakyat aja gampang terpengaruh. Ngono lho, aja langsung suudzon. Ngono lho. Kudune kita husnudzon dhisik. Oh, mungkin ya pancen go ngerti. Lah pengin yakin ya awake dhewe klarifikasi. Nek ning agama jenenge tabayun, dicekne ora apa-apa ditekokne. Tapi lak musuh pejabat kudu suudzon. Lah nyampo, Pras. Mergo iki kan nggo pejabat iki nggo duwe rakyat Mas Dan. Misal lapor pajak kene sing lapor. Oh no. Kudune kono sing ngitung pajak ini. Iki bayare iki pajakmu tak gawe iki. Kudune kono sing lapor ora kene. Oh ngono ya. Mending iki ya dibuktekno.
Ya wis, ini aku di kantor iki enek wong legal. Legal nih piye? Wong legal iki bagian ngurusi keabsahan. Biasanya surat menyurat, perjanjian, kuwi enek jenenge tim legal. Nah, lek sekarang kamu kurang percaya mbak RT kuwi jane lulusan asli sekolah apa tuku ya utawa palsu, engko enek iso dicek nggone tim legal, tim hukum. Nah, Piye? Ya wis setuju aku Mas. Tapi nek biayane. Nah, Orang nek biaya sampean muni piro langsung tak temak iki klunting. bosmu lho ki. Oh iya, sampe cek bayari aku. Tapi wis usah jajanku tak celuk rene to, tak kon ngecek sekiranya awakmu kurang percaya. Tapi ning atine awake dhewe aja duwe rasa sujud. Iku akhire Oh, sujud. sing enek penyakit ati. Apa? Iri, serai, drengki, jahil metakil, sombong, undat-undat, rasan-rasan, dendam, kuwi kabeh penyakit ati. Kuwi enek kabeh ning iki. Nah, kuwi mergo biasa suudzon. Wis ngono ya. Nggih. Bar iki tak celukne tim hukum, tim legal, Tim ngecek legal. keabsahan ya. Siap. Mungkin RT undangan rene. Pras, bentang pras. Jandai ilegal apa? Iya. Jandai kaya ilegal ya Mas kan? Kok iso? Ya wis janda. sing ditanam-tanam lho janda. Ganja. Oh, ganja wi ganja. Ngono. Nek Thailand oleh wi. Oleh. Tahu ya berarti. Gak tau nek Thailand. Nek ganjane tau. Wes, saiki celukan RT. RT celuk Mas. Yo no, lha piye aku tak telepon. Aku melu sampean yang penting Mas Jan. Oh ngono wae Iya. aku golek tim legal, ya toh, ambek nyeluk RT. Oke. Oh ben rene sak tim legale. Wes e. Cacah Aku, sing ngurusi ngene. RT. Oh, Ngurusi RT. berarti awakmu nyeluk RT, aku tak golek tim legal. Oke, siap tak jak gelut serok pokoke. Serok. Aku tak melu Mas Jan sik ya. Yo wis melu. Saya tak melu Mas Jan mesti Mangan. Iya. Sampai wingi krune melu. Iki piye carane nyeluk RT? Piye ya kowe ndek nomere apa ora? Gak duwe nomor aku HP gak duwe kok. Wah, aku kok miskin. 2000 selawe ora duwe HP. Pak, jangan teleponan. Tapi kudu piye amprae Pak RT gelem rene. Minimal beliin gue pulsa lah. Yo Astara, masa mau kontrak abab tok. Bah. Lho kok duitmu balik ben balik. Kan demi kebaikan kamu barang toh. Hah, duitmu ndi? Gue itu wong mahal loh. Siapa sih nggak tahu sama gua? Gua tuh mau nganjuk. Ngangenin untuk orang bujuk. Oh artinya ngono. Zula. Apa artinya? Ngangani Ngangenin tur untuk orang orang bujuk. Nganjuk, ya enggak. Nenek kowe ancuk. Wes jadi telepon. Oh iya, tak telepon aja. Wong sugih ngene iki telepon. Iya. Pertama ngetokne HP ngene. HP apa Pi? Apel keroak apa lo? Tembakan iki. Asli. Delon to? Dan telepon. Sek. Teko te. Wah, iki ruwet te. Njaluk sumbangan 50 yang ngeruweti tanggamu. Dan cepet. Ki lho, golek preman ki lho oke lho dijawab, Mas. Dan sik kene. Piye? Wes sekolah wong dhisik tak takoki lulusan apa? Gak lulus. Gak lulus. Lah terus ijazahmu? Gak ijazahan. Lah terus piye? Gak duwe ijazah we. Tak warai. Ijazah palsu lho penak. Tak omong. Piye carane wi? Heh? Terus dienggo apa ijazah palsu? Lha iki nyambut gawe kerja apa ya iso? Arepe munggah pangkat wae iso. Buktine sing lagi rame iki. Munggah pangkat apa ora dadi apa-apa kok munggah pangkat. Ya paling gak dadi guyon mau piye kan ya ora ro to. Lho. Mendung ya kapal. Kalau Pak RT teko Pak. Oh iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Besok. Monggo monggo. Ya. Sik. Ini apa ki, Kring? Telepon aku pas Ceritane ngene. lagi anu barang kaya apa enak. Kuwi ngasih kok buntut walet. Piye. Ceritane ngene te, ya. Nimbang neh. Sumbang lagi disumbang 1.000. Oh, tak tapuk karo asbak lek mingker ndasmu kok. Ki ngene te ya, kowe mung digoleki karo Mas Ridan. Ya. Kowe mung arepe Dicelukno legal. ora. Iya sing tukang ngurus-ngurus ngono. Ora. Lha apa?
Kowe mong iya arepe ditapuk karo blender kowe. Wih, kosmos. Hah? Kosmos. Kosmos ora. Soalnya apa? Iki urung Agustus teh ngajak gelut ke kem kowe. Kok njaluk Tak kandhani. iuran iki lho. Uang lebih cepat, lebih baik. Yo, tanggal saiki tarik ben gak lali sampean. Saya tak pengen takok ya. Iki ada sesuatu yang dicurigai di awakmu. Apa toh, Kring? Ijazah. Lah iya. Wes. Tuku tempe kleru ndemek susu. Apa iki? Pak RT, jangan-jangan ijazahmu palsu. Kowe meragukan ijazahku. Lah wong raimu palsu kok iso. Delok Asli iki. asli udah ndang. Wih. Piye jero? Udah ra gelem berarti palsu ya? Asli. Asli ki iso membuktikan apa ora ya, Kring ya? Ya iso dong kene lulusan universitas Woi. terbuka. Terbuka di Belajarin lapangan sih. Wo jolaya. Soalnya apa? Iki anggere mlebu ndek kampus, kuwi universitas tertutup. Jadi ditutup langsung gerbangnya. Berarti kok oleh mlebu. Gak leh. Iya. Makanya iki Aku ning kono iki ning kampus kono iku kampus ndi jajali sebutan Kediri lho. UNP pira? 3 tahun, petang tahun aku ning ngarepe kono iki. Ngamen. Ngamen. Bako es tebu. Pripun? Yen rame. Ya tergantung ya Mas. Napas perainan ya sepi. Lah ini pas pendaftaran iki lho. Pas pendaftaran rame. Karena wisuda. Ya wong Aku ki gak percaya nek awakmu sekolah kuliah sampai duwe ijazah ora percaya. Gak percaya moro ning omahku. Kuwi tak simpen ning peti. Tenan Mas. ya. Sampai awakmu engko apa ki sampai engko Mas Ridan Rene nggih to. Karo Prasting. Sopo Presting? Prasting pras bunting. Dek saking lemune kaya wong meteng. Praskol. Praswi lho bonsai wi. Bonsai lho. Bonsai. Sing dhuwure sak botol Sak botol Yakult. Yakul. Ngopi. tapi kok akeh. Wong ngene teko rene kudu iso membuktikan Nah. bahwa ijazah. Ya Ah, iso. yo kuwi. Ya iso tuh panggang kene lulusan terbaik. Ya, jangan kowe salah ngomong. Kumlot. Enggak kumlot. Kumlot apa? Jadi lulus wae lulus. Lulus dhisik. Ya. Pinter berarti ya. Ijazahmu palsu ijazahmu. Kok palsu tuh? Tenan. Asli. Gue ben dijelasno dhewe, Pras. Sik tak kek pantun neh. Wih. Waktunya berdandan biar wajahmu kelihatan ayu. Cakep. Mas Ridan, ayo ndang masuk yuk. Iya. Kene ben digenane, Pras. Apa? Nih. Nah, Kene sampean. Apa Kene. Lagi kok aku Tersangka kok lho yo. nah iki. Sehat Pak RT. Alhamdulillah sehat. Niki jenengan gelasnya kawan. Maaf, ini apakah semua berkepentingan? Monggo kene, Pak. Oh, saya nggak berkepentingan kita ya. Pamit ya. Jadi untuk Arep melayu kowe. Ora iso. Ki ngurusi sampean kok. Ya aku ora lapo, enggak lapo-lapo lho. Wis tong Wes kene. Monggo. Langsung lungguh monggo. Pintu Mas Dian. Ngene teh, Salim dulu. saliman sih. Niki sapa Mas? saya Kene Anu kono lho kok. ya. blok Ini ini. pejabat tuh kok Oh, digenyak. siap. Pejabat Aku pejabat ki. Yo. Iki palsu. Iki kenalno Om Roy Suryo. Wih. Oh. Ahli telematika sih. Telematika. Enggak anu iki. Ini Teleskop. Pak RT kita, Om. Nih, Namanya yang Om Mulyono. sudah saya menceritakan tadi ya. Ya. Ngene teh. Piye? Jadi kabeh ki mau cah-cahi ragu-ragu ambek ijazahmu. Mergo ketoke kok pinter, bae kok tenan. Nah, ngono to. Nah, tapi gak percaya. Kok Mas Dan, ojo bangga pinter mendidik masyarakatmu. Ya ora to. Lah kok kapan duduk awakmu? Tolong Nah, jelaskan. terus ngene teh, iki Piye, Mas? aku ngejak tim legal. iki lho. Oh. Om Robot dan tim legal, tim analisis. Nah. Ngono. Jadi begini, sebelumnya maaf dulu ya. Maaf Mas Dan ya. Nggih. Untuk ijazah itu sebenarnya hak privasi dari seseorang. Lho, rungono iki. Sebentar, Iya. gua yang ngomong enak dewi. Jadi kita tidak bisa untuk
langsung curiga bahkan meminta mana asli apa tidak itu melanggar hukum. Oh gitu. Jadi itu merupakan hak privasi, narasi, deskripsi, persuasi, deskripsi, kemudian transportasi, bahkan sampai reboisasi. Lokalisasi? Oh, termasuk itu. Termasuk juga. Salam interaksi, Bunda. Oke. Jadi kita tidak bisa langsung mana lihat ijazahmu itu melanggar hukum. Gitu ya. Ya, begitu kira-kira Mas Dan. Jadi kita tidak bisa langsung Wes, berarti gak iso. Teko nggone langsung Pak RT harus njaluk ijazah. Kudu lewat pengadilan. Lah memang minta pembuktian. Tapi saruh kuwi ya pancen awakmu sing mengajukan ketidakpercayaan kamu bisa membuktikan awakmu lek iki palsu. Apa teko dasar apa kamu kok yakin bahwa ijazah iki palsu? Ya soalnya ini Mas Dan ya. Pak RT iki banyak kepalsuannya. Sing popo RT ATM ana. Sing pisan. Bringose palsu. Wih. Wani dikerok nggih pacul. Ya ilang sandase lah. Kuwi sing pertama. Oke, terus. Sing kedua, Apa? matane gak PCK. Nyapa kok nggih kacamata? Ya iki kan yo aksesoris to. Sabun. Lah itu kan berarti wis Palsu. palsu. Apa nih? Sing ketiga, lah ora botak kok gawe kuliah. Di RT iki. RT. Heeh. Terus lanjute, enek-enek iki sing parah. Apa? Parah. Kertas sing mbok gawe ora enek isine. Wih. Terus Mas Dian berani dicek keasliannya. Ki anyar ki, kamu wis beb. Aku mampir ning fotokopi tuku. Oh, tuku. Mau wis tuku. beng, heeh. Gambari ya mu ya? Begini ya, saya tengahi lagi. Kita tidak bisa menyimpulkan yang namanya orang itu langsung seperti itu. Sampeyan roh sama karo jerone kadang-kadang ra padha. Ketoke polos ngene iki gak roh jerone Bajingan. Loh, ya, kita tidak tahu dalamnya ya. Kita tidak tahu dalam sebuah lautan. Oh, ayo nanti dalamnya jerbut-jerbut kok. Tapi begini, saya punya usul. Bagaimana kalau kita cek saja? Lah makane kuwi. Ini betul-betul kompeten apa tidak dalam pekerjaannya? Nah, wis Silakan. Tapi kuwi penting. Kadang ijazah sing penting actionnya. Pengusaha kan ora kudu ijazah ya. Sing penting bisa mengolah bisnisnya, berkembang ya sukses. Tapi kalau seorang pejabat harusnya memang asli ijazahnya. Kalau pengusaha loh. Ya. Nah, kita cek saja. Ayo, Saya ingin Caranya piripun ngecek? Ya, kita Terawang diraba. intelijensi dia saja, intelijensi beliaunya ini saja. Jadi kemampuan matematika, bahasa Indonesia, bahkan PKN-nya nanti kita Oke. cek. Ilmu Boleh dites. umumnya. Oke. Manajemen rai. Saksi ya. Saksi, sampai sing ngetes. Kalau nggak bisa jawab, palsu. Tutup, Ben. Ojo. Diudani. Oh. Ini gak bisa jawab, buka benih siji. Ah, Oke. Gak bisa jawab, buka benih siji. Sampai itu. Tapi ra mbok kongkon buka. Taruhannya harga diri loh ini ya. Berani ya. Nah. Yang pertama sudah saya siapkan ini Doa pertanyaannya. dhisik. Oke, siap ya Pak ya. Dan kena anu nih auranya. Aura. Ini Kasih. maaf ya Pak RT ya. Ini tuntutan beliau. Lebaran. Tuntutan beliau-beliaunya ini ya Pak RT Iya, ya. lebaran. Saya bukannya terus nyelumak celutak. Melunjak. Saya bukannya celutak ngelunjak jenengan mboten lho niki. Cuman gregas. Lah, tuntutannya dari teman-teman ini. Satu, bahasa Indonesia. Sebagai orang Indonesia harus bisa peribahasa. Gampang aku lho, wong Indonesia nasionalis iki. Oke, sudah ya, dengarkan ya. Guru kencing berdiri, murid. Murid kencing di kamar mandi. Piye cah? Piye cah? Kompeten ora cah Ini, kita? Pak. Yo. Piye cah? Mendung, mas mendung. Piye kok jawabanmu alasannya opo? Beda kencing di ratan yo. Gobet-gobet ngene lho. Kena angin. Heeh. Nganjuk kok tangi. Peribahasa ki Mas. Peribahasa. Peribahasa bukan keadaan senyata-nyatanya, bukan. Iya, Mas. Guru kencing berdiri, murid kencing
di kamar mandi. Nah, berlari yang bener. Nah, Jelas. Ijazah palsu. Nah, ya Positif. ini. Saya toh copot dulu siji. Ini lagi siji pertanyaan gak bisa membuktikan itu palsu dan asli. Oke, stok kas. Copot beneke, men. Cepot. Oke. Kongsor. Malah melok ini. Malah emosi gitu mati. Sampai udo. Ya Allah. Yang kedua, nah, siap. Gajah mati meninggalkan gading. Oh ya. Nah, macan mati meninggalkan belang. Ya. Nah, manusia mati meninggalkan Anak dan istri. sah palsu. Bener tuh. Ijazah Karo palsu. BRI. Ora tau mangan tangan iki jelas iki. Kalau BRI mandiri Bener tuh, Mak. BRI. Kayak tonggoku lho dengan aneh udah mati kok. Anak bojone ditinggal lho. Tapi ki peribahasa. Peribahasa. Jadi manusia mati meninggalkan amal dan ibadahnya. Lah, yo. Salah maneh. Meninggal anak bojo karo BR. Penonton. Woi, Tak kasih pantun penonton. cakep. Wah, tuku sate lho kok sate ini cebluk. Cakep. Aku duwe RT lho kok RT ini goblok. Wis, peraturan wis ping 3 ki wis sah ki, palsu ora pisan kas. Lah terus iya iki. Matematika coba. Nah, jumlahan wis. Kene matematika hitung duit gampang. Iya, duit. Iki hitung-hitungan angel Pak RT, poro gapit. Poro Nah, poro gapit. Zaman bahasan zaman nenek moyang. Saya lagi zamannya Pak cilik nih kau gitu. Zaman ini Pak Harto. Iya, nak zaman itu ada 5 orang anak. Oke. Empat mau ya. Hari sedang mendung Oh. dan hanya bawa 1 payung. Bagaimana solusinya? Solusi. Yo, udan-udan. Goblok. Pasrah men to jawabannya kok pasrah. Mikir saiki lho. Aku ini nak udan kayak langsung melayu diceluk Bu RT langsung. Tapi melayu udan-udan. pemikiran seorang RT mestinya kan lebih dari atas segalanya. Ngono ya. Rodok kompeten sithik ngono ya. Tuku mantel ning Alfamart dari. Tuku mantel ning Alfamart, usume ning Alfamart langsung mlebu jembrot-jembrot gak masalah. Ke satu mantel. Lah kok jembrot-jembrot kayak pengen ngresiki no. Iya. Wes kok kon dindi. Penonton. Woi. Kayaknya perlu dikasih pantun deh. Oke. Tuku mantel di Alfamart. Mantap. Utekmu duit di lama. Jawabannya ya Pak RT. Iya. Lu bense kan masih mendung, belum tentu hujan. Ya, ini loh. Dipikir saiki Pak RT ini aja. Wah, kok pinter. Wes, Gak kepikiran ya? wes sah niki Mas Dan, sah. Palsu Palsu. niki. Saya juga Palsu ikut berarti. emosi untuk menuduh dia ijazahnya palsu. Oke. Ijazah aku ning omah. Ijazah Tunggu. Ya. Mau mah ijazahmu. ngene tetep ojo suudo. Piye Mas Dan? Karena yang menentukan palsu dan tidak itu bukan kita. Ada pengadilan yang memang wis anu Pak RT golek kuasa hukum. Aku tak golek ahli telematika Roy. Iki lah. Nah, Roy Misterio. aku si Tongkas wani ora wis tenanan ki. Pengetahuan umum. Penentuan, pengetahuan umum. Ya wes. Tes. Itu aku bener berarti asli. Ya wis gak apa-apa. Semuanya ya. Oke. Jadi ngene, gubernur. Selain sebagai gubernur, beliau juga seorang penyanyi. Siapakah beliau? Krik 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 krik. Nah, Kofifah. Ngawur. Kofifa ora penyanyi, Apa? pemakan durian. Kok duren saiki? Google sebelah ndi sampean browsinge wi kok iso Anu. Pasa. kawak wi kurang viral wi. Sopo nih? Biduan Kamil. Biduan Kamila. Wes gak sok. Wes palsu. Wes tahan beng, ojo le mulih wong iki. Sik. Ijazahmu ning ndi? Kok duitnya tak balekno? Ijazahmu ning ndi saiki omah ngono? Mas Dan. Ya iki lho, go bojoku lho. Monggo Pak RT, monggo. Waalaikumsalam ya. Gak malah aku gak malah Pak. Gak malah Pak. Garwane niki. Sik penonton. Woi. Kok sik sawangane njaluk dikai pantun neh iki. Mantap. Mangan sate, lho kok enek embune.
Oke. Wah, Bu RT mlebu lho kok motone rada rabune. Oh. Meng. Rabune. Sila, iki piye Pak ya Allah Pak, sampe Kapok. kasihan kok ya. Settingan iki dicon mulih iki settingan iki mesti. Ora, Iki mau yo ngono tak ngene delu aku jek bengesan delu Pak ndek ngarepan kok yo ning ndi iki lho kluyuran ae. Ditelepon iki lho, ditelepon tasah iki lho. Bojomu anune palsu. Lagu lama iki settingan. Sik Mas Den ngapunten nggih Mas Den iki. Iki mulai ana apa sih to Nes? Dene apa ki mawon apa bojomu nyapa? Bojomu anune palsu. Apa ne? Anune. Apa nek apa sih genah Tau ngrasakne kok ngawur. Asli, Bro. Asli. Saiki mau ngomong apa sih ngomongnya apa? Ijazah. Kata wis guyon kene BRT ora usah bantu tenanan. Wis timbang kok krawuhi kabeh kowe caca wis gunen mulih karo krawuh RT. Ngapunten. Iki jam iki yang kaya blonjo, ndi duwe? Teh RT. Wis saya perlu duwe. Wis enek. Ya wis. Teh. Was. Apa nek? Nyapa? Gak Bu RT. Saurunge kabur tak kei pantun sik. Apa? Pantun. Pantun sik saurunge kabur. Enek Mbak Waisah mangan bubur. Cakep. Ditakoki ijazah kok mau kabur. Ijazah palsu gak apa-apa. Penting duitku lantar yo gak apa-apa toh. Itu maksudnya ya. Iya. Assalamualaikum. Palsu. Bagaimana ini? Saya sudah dipanggil jauh-jauh dan waktu saya terbuang ternyata untuk urusan sepele seperti ini. Angel akhirnya muncul keluarga perencana. Gini. Lek pendapatku cah. Awake dhewe gak usah melok sudon. RT ngono wis ben ngono. Sing penting didelok kinerjane. Nek selama kinerjane apik ya kita support. Ngono lek kinerjane elek kita evaluasi. Bener gak? Daripada awake dhewe mikir elek tentang Pak RT terus ben urusane kono mbek Gusti Allah. Ngono lho. Wis oke ta? Siap Mas Nah, sing Dan. penting Omongane Mas Dan iki kaya iki. Apa? Kayak buzzer. Wis lek ngono ben disimpulne mbek dalang aku. Ayo dalang masuk kene. Ayahmu ki. Kata-kata dino iki. Woi. Enek walang lha kok ketusuk. Woi. Mas Dalang kaya masuk. Dalangnya cungkring apa? Kudu apik ngono di koyo. Nah, ini setelah tadi Mas Dan membawa tim forensik buat ngecek. Hah? Lah apa? Setelah apa? Ya, setelah membawa tim forensik buat apa mau untuk mengecek keaslian legalitas Pak RT akhirnya tidak terbukti alias dibawa kabur sama istrinya. Nah, Gantung. yo. Sebelum ceritanya benar-benar berakhir, izinkan saya buat mengasih sepatah dua patah tapi tidak pantun ini. Apa ki aku mau apa? Yo. Kadang yang palsu itu bukan hanya ijazah. Tapi juga niat dan rasa tanggung jawab. Waspadalah. Ciruman omonganmu. Bang Napi. Karena kena topeng. Bang Napi kaya iki. Bupati Nganjuk sing kecekel ini. Sensor. Bang Nopi maksudnya. Nah, sebelum videonya berakhir ya dah. Jangan lupa di like, subscribe, apa sih ini mana? Komen. Oke. Sama share. Penting siji. Aja di seri telek. Oke. Pantun sik pemirsa. Ndek Malang ngombe es kuwut. Enek Mas Dalang raine kok semrawut. Yo. Oh my god. Oh, kono. Sing di. Oke, mungkin gitu aja untuk episode kali ini. Nanti kita sambung lagi di episode selanjutnya. Kira-kira ada cerita apa saja? Nanti tunggu aja episode selanjutnya.